Waduh, selamat malam Mas Yono, selamat malam. Nggih. Selamat malam wilujeng dalu menika Mak Cangik Yulimbuk. Nggih, wilujeng dalu. Mas Bayu, nggih, dangu mboten panggih ngantos kula kuwangen. nggih sami to Mas Yono. Winginane nika terakhir panggih tahun 1500 pinten ngoten nggih. Waduh, 1500 to kula kuwi. Lho, lah nika tahun pinten to? Tahun 2050 piro kae ya? Lho, dereng to niki 2000. Urung to. Oh iya. Dereng. Udakara tahun kepungkur awake dhewe pinanggih. Nggih, alhamdulillah najan to dangu mboten panggih, dalu punika saged panggih wonten dusun Banu. Nggih, alhamdulillah nggih Mas. Kuwi tegese awake dhewe masih dijodohkan dening pangeran. Amin, wis Nah. pokoke donga dinunga. Nah. Mugi-mugi panjenengan sak kanca sehat tanggapane nggih laris. Amin, semanten ugi Mas Yono. Nggih. Tansah pinaringan lancar rezekine banyu mili Nggih. kena kanggo murakapi kulawargane. Amin, Lho, amin, amin. ngoten. Kalau wau rawuh jam pinten? Oh, kula rada sore badhe magrib mau sampun sowan mriki. Alhamdulillah. Lha sampean mau? Kalau wau kula badhe isak ampun mriki. Weh Bot-bote kula niku kangen kalih keluarga niki Dusun napa Banu masyarakat Banu mriki. Dados sonten kula pun anu dugi mriki. Wah, semangat temenanan. Manggi bakul-bakul lontong. Weh bakul lontong. Bakul pop es, pokoknya kula salami sedaya. Semua alami kuwabi. Nggih to. Weh luar biasa temenanan. Kula iki tanggapan teng Banu iki gregeten jan. Lho, sababe ngopo sampean kok gregeten iki? Lah, nek wau kula dugi mriki belek to. Heeh. Wabe njuk foto komet, di komete foto komete. Lah aku kok ora enek sing ngejak foto. Ayo sabar to Mas. Pancen Enten. piye? Enten setunggal sing ngajak foto iki mung Rian tok iki lho. Yuh, aku malah kaya foto ning grumbul lah. Mas Ayo Bayu. sabar. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam apa iki? Iki mumpung dereng pati dangu, Heeh. rencana niki kula dijak omong mboten nak mboten kok Niki tak mengke mantuk. anu Iya, ngantos iya. jam pinten biasane Oh, biasanya mungkin nggih nganti jam pagelaran ringgite menika? nek prageran iki sampai jam 3 lebih Jam biasanya. 3, Jam nggih. 3-an. Pokoke Pancen semalam- aturan mriki ngoten niku. Nggih, semalam suntuk. Oh iya. Dadi mboten Ingkang ngecewake. baku derek Nadyan arep dikaya ngopolan kepiye jenenge Nggih, Pak. wayangan kudu netepi marang darmaning wayang, darmane dalang. Aja nganti nerak pakem. Nggih. Dadi wayang iki ngantos saderengipun subuh. Nggih, heeh. Eh, Dadi nek engko nek kelewat subuh mengke dadi wong-wong iki terus piye ngono sajake. Nggih Mas, to, nggih. jenenge Assalamualaikum. kula jenengan niku kan tanggung jawab. Pun ditimbali dalane- mriki apa? dalange kualat Ngopo? kecampluk lampu. Wah, dagelan loro mbok kula nggih dijak omong paling gak bar karo kene yo kalih kula. Iki cerita-ceritane mau iri. Yo ora iri yo pantes-pantese bar kene piye kabare ra. Oh, njaluk diimbangi. Nggih no. Yo, jajal tak anune. Nggih. Mas Komet, Nggih, Pak. pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Oke, Mas Yono, Nggih, dalem. panjenengan tidak mriki wau nitih napa Mas Yono? Kula nitih biasa mobil. Dadi kali kanca-kanca rombongan sami mriki belek ya sak komete Sengkut mriki sedanten. Nggih. Mereka demi masyarakat dusun Banu masyarakat mriki. Banu. Wis jan abot-abot ah. Anu kowe tok wong loro. Lho, Lah wong kene kono pertanyaane ra padha aku trimo takoki sehat. Lah nek lara mek apa tekan kene? Wong kene iki ning kene menghibur untuk masyarakat Banu kok. Banu ngono ae kok Banu. Kuwi jenenge iri ati lara ati. nah penyakit Kok ora iri hati. piye? Sampeyan ditakoki wakeh lah aku Gur Mas Komet sehat. Lah mosok lara. Lah tapi kan yo ditakoni. Yo mesti liyane sing dawa lho pertanyaan. Oh. Kowe pengen anu apa ning ngaran ditakoni Mas Bayu? Iya sing Sing dawa. Sing dawa. Yo ndang ngomong rono. Ngene kok iren iki. Waduh, nggih. Mas Komet, Nggih. umpama jenengan wonten kahanan sing ora patiya sing nyenengake panggih panjenengan, Nggih. terus sampean tinimbalen wonten dusun Banu kene, Banu. umpama dusun Banu kene sampean terus tindak mriki, terus nitih kendaraan sampeyan to. Nggih. Lah kendaraan sampean niku regane nggih mboten sithik. Umpamane sampeyan kok terus tekan kene iki terus dianuni karo wong kene iki, terus kira-kira sampean tindakane piye? Mongko wong kene iki senengane beda-beda. Kilo-kilo piye ki? Dadi umpamane kok sampean tekan kene iki nggawa rombongan pirang-pirang. Yen riyen Pak Lek. Piye piye?
Iki lho akeh men Pak. Lah jare njaluk sing dawa. Wong kok jenenge ngewohi kancane. Angel Mau pendek ditakoni saiki jek ora trimo. Ya ning ngene. Jalukmu sing dawa, ditakoni dawa jek salah. Tegese sing berbobot ngono ora kok terus kono omong aku ora dikeki kesempatan kok. Lah niki lho pengen pertanyaan sing berbobot. Lah ngono pertanyaan ra mutuk ora iso komunikasi antara dalang dan dagelan. Oke, berbobot. Siji. Nggih. Sampeyan tekan kene iki tinimbalan dening warga desa Dusun Banu ya. Banu. Iya. Lah Nggih. kira-kira wong sak Banu diklumpukno diwadahi truk iki bobote pira? Ya, jangan ngomong. Lah kuwi wah, lho kuwi pirang-pirang ton. Lah iya makane kuwi. Kuwi urung ketambahan rian. Rian tinggonanku kok mbonggo. Maksudnya wah wis gak omonge yo. Loh, Aku aja. tak omong kalih sing nanggap ae. Lho, kok ngomong mbek sing nanggap? Lah sampeyan ngomong karo sinanggap wis sakmene mbane apa ora ya keju cangkeme sampeyan. Lah nggih to Mas Bayu, sithik salah, dawa kedawan saiki. Berbobot ya salah. Jaluk pertanyaan sing berbobot kuwi ya ora iso njawab. Kuwi jenenge kowe iki ora iso nglenggahne Mas Dalang, Mas Bayu iki. Lah wong ya wis lenggah dhewe ngono lho. Kok kon lenggahne iki jane piye to? Ngene lho, Met. Sampean rene kan kerjasama kali Mas Bayu karo kanca-kanca Iya. iki. Iya nek Sanggar kanca-kanca Bayu percaya. Lah iya mulane iki paling ora Mas Bayu iki isane padang iku cahyane piye? Nah ngono. Anu nek mau Mas Bayu kei lampu. Waduh. Dadi dalang kae kok mburi ketok mekan kok ngarep ya ketok abior. Lah mbok Ya. anggap aku nyuluh kodhok apa piye? Lah terus men padang. Isane menyala lho. Dibong. Ayo. Cangkeme. Dalang kok mbok. Oh dalang kok menyala iki apa? Menyala tegese Mas Bayu ki junjungan, Met. Junjungan. Aku apa kuat? Kaya Ben Bayu ki ya bengi ki ning Banu iki ketok berwibawa. Paling ora kowe ki yo engke opo ngono lho. ngekek ya apa to wong awake dhewe ne arep-arep diwenehi yo. Kene karo masyarakat Banu iki lho wis padha urunan dari masyarakat untuk masyarakat. Nggih Pak Bu nggih. Lho, iki kanggo awake dhewe ning kene iki matur nuwun, wis ditanggap. Lah nek ditanggap kaya ngene iki jenenge rak yo ngejak padu. Ngejak padu piye? Wong Mas Bayu yo komunikasi karo aku, yo karo sampean. Yo pas to. Dalang ki ketuane sakmene mbiyen iki sapa to Mas? Ketuane sakmene kae iki sapa? Yo Mas Bayu ki. Oh aku. Lah kudu Kowe dadi rong ketua tau. yo kudu iso piye to nglenggahno awake dhewe lho ngono lho. Lah kowe apa yo lempok? Ate mbok kon ngenggahne. Lah nek ra iso dalang ki abot lho Mas. abote apa? Abot dalang kuwi ya bengi ki ya anu apa ki matur kanca-kanca. Kowe nek ora gawene dalang ki sikil mergawe obah. Wiwit saka pucuk rambut nganti tekan jempol sikil iki ora ana lerene blas. Lho, Kowe tak kandhani. Lah sampean kok wis pede ngono. Lah dianggep kanca-kanca yoga ki apa ya meneng ae. Ki sikile ya obah, tangane ya obah kene ngrungokne, mata ya terus melihat sampean, nyeroteni sampean. Maksudnya lho, sewengi aku ya mikir lakon lho. Lho, mikir lakon nek ya melek sewengi. Ya melek aku Lah dianggap sewengi. sindan-sindan ki apa turu? Ki padha, Pak. Dadi Loh. sampean gak nek semena-mena. Dadi dalang ora melek tok. Lah, Ya terus? ora menganut tok. Tanganku ya obah mulahne wayang. sikil ngeprak lho. Lho, lah kuwi perkara dalange kurang pengalaman ngono wae. Lho, kowe lah- kok ngenyek Mas Bayu kurang pengalaman. Lah zaman saiki tahun 2026 ki kudu kemajuan teknologi. Maksudnya, Tegese piye ta? Lho, dalang wayang diremot ya kena kok. waduh, Diremot kok dodoan dadi sing ngeprak enek dhewe. Dit piya. Kowe tumon dalang mayang kok ngeprak dhewe diremot. Ah wong sakmono kae jare pimpinan kok ora ngregani wong. Lho. Lah iki lho to ditanggap nyon sewu wonten Bapak Kasun, Pak Kepala Desa. Nggih, Pak Pak Karsipin. Priyono. Mas Priyono ingkang pundi? Oh nggih. Priyono sapa to? Ya ampun. Kepala dusun? Pak kami tua to? Nggih. Ndak mosok Pak Priyono nggih. Mboten lho, mboten. oh, wong tanggap ngoyo-ngoyo ora roh Oh, iki. nek ora jelas ki takono. Nah. Niki lho Pak Priyono. Wis paham. Lho, wis paham ngerti to? Yo wis ngerti to, kami tuwa mang ning jero mbek aku wis ngene. Berarti bener sing niku. Mbah. Oh tak tapuk sane malah. Iki padha-padha deglenge. Itu Pak, lah. Mas Pitono, Mas Kasun iki tasik 6. Ijek 6 dadi Mas diceluk Mas Pitono utawa Pak kami tuwa. sing bener sapa to Mas?
Pitono. Nah, Masa ora kuwi. paham to gedhe dhuwur. Mang jere Pak Suroso kuwi. La ilaha illallah. Pak Suroso kuwi ketua panitia. Nah, Sing nyiapno kabeh sing mimpin acara bengi iki ya Pak Suroso kuwi. Ya, saiki tak takoni, nyapa wong ditanggap kok ora menghargai, malah madhep debok jenenge kan ora sopan to. weh lah Iya ta? salah. Lho, ngono ki lho jere iki pimpinan. Sajake iki yo Lho, ngajak geger dhuwur Lah kaya panggung. awake ngajak. dhewe iki yo madhep lho, ngene iki penak. Nggih Bu nggih. Seneng. Berarti kuwi Jarang nganggep- tanggap larang-larang kok madhep debok. Iya. Lancene wayange ya ning kono kok ya madhep Pancene ya ora. tradisine iki yo ngene iki, Pak, tradisine. Kowe tumon dalang kok ora ngadep kilir ngadep penonton iki apa tumon? Lho paling gak napas lho mbok acange ngene iki yo madhep miring lho Mas. Lho, Lah, lah. jenenge dalange nek ngadep penonton utawa ngadep sing duwe omah utawa sing nanggap. Ki nek pas wayah esuk bayaran kae. Woi, anak kuwi aku yo melu. Lho lah iya. Jenengan ampun emosi mboten usah darah tinggi. Darah Kula tinggi. sing ngurusi. Oke, tak pasrahke kuwi. Nyapung darahmu dhewe 650 Dik. 650 ora modar apa piye? Wong 200 saya mubat mabit kok. Apa? Lho, tak omongi ya, Mas Dalang kuwi tugase ya ngono kuwi kabeh iki dalang madhep debok, madhep wayang. Ora enek dalang kok madhep penonton terus wayange kon nglakono sapa? Sekali-kali maksudnya ya madhep piye to penonton kuwi lho ngono kuwi jenenge wong-no wong. Dadi aja semena-mena nyun sewu lho. Mas Dalang sinden kalih Yoga niki bener Yoga teng ngandhap nggih. Ya, niki Tapi nek menurut sampean sing paling aji sapa? Sing paling aji ning acara iki ya, pahargyan iki ya mesti dalange. Salah. Yo Sing- Mas Bayu. Salah. Lho, kok Sing salah? Yoga no paling aji. Lho, kok iso yoga. Lah kan aji kan? Lho, tegese paling aji ning kene iki yoga para karawitan ki iso mlampah tanpa dalang. Tegese umpama saiki tanggal 11 Ya. katuran teng Dukuh Banu wonten Banu karawitan niki napa niki? Bayu Siwidodo. Bayu Sriwidodo. Wonten acara napa? Karawitan. Lah kalih sinten piyambakan iso klenengan. Lah nek Mas Dalang Mas Pak Bayu. Dalang katuran teng Banu tanggal 11 kalih sinten piyambakan. Ape karo sapa? Karaoke. Iki aji yoga ngono lho. Dadi iki kudu saling membutuhkan. Lah kowe iki omong apa ya jenenge pemimpin. Dalang ning dinggon tanpa dalang iki ngendikake napa ceritane. Yoga ya gak bakalan wani nuthuk. Sinden ya ora wani nembang met. Nomor 1 mesti dalang. Ora enek terus kene iki rumasane ya paling ora bengi iki acarane apa. Sampean iso ndongakne priyantun. Lho. Sudarman sapa? Lah pun nang kerdus mau nek tulisane cedhak omahe Pak Kami Tua mah lho. Sing ndi ta met omahe Kami Tua kula sing ndi? Omahe apik mula nanggape kelase dusune nanggape wayang dalang sapa ta sing urung tau rene omahe lho apik iki. Sing nek lampune ijo kae ta? Kuwi masjid bocah kok ora Jawa. Tapi ora mae Kami Tua ora. Jere Pak Suroso kuwi. Iya, Pak Suroso daleme menika sing sebelah mlebu rono jeret. Nah, Sing mbok nggoni parkir mau masjid, bocah ra tau ora masjid. Oh, Anggere enek bener atau sembayang kowe iki. Nggih to, wong anggere enten musala lu, iki omah apa to kok enek irunge lho. Ngene lho piye to? Lah kok ngenyek ra tau sembayang. Lah sampean lho Jumatan apa tau? Ya tau to, Rutin. rutin aku. Wah, goblok. Aku ki Jumatan terus. Jumatan ki ora rutin ya gur seminggu pisan. Jumatan kok rutin saking goblokmu ya jemah tok no blok. Wah, alah. Wong Jumatan kok rutin. Lah iya. Acarane apa? Ora ero goblok dadah. Sik to masalah Jumatan mau lho. Nyapa mbok gudake Rutin seminggu pisan. Lho, piye to wi? Aku takok Jumatan Jumatan. rutin. Rutin no. Lah Aku ora- goblok no berarti kowe Senin ya Jumatan. Kowe Selasa ya Jumatan. Nah aku gak ya jemah tok. Kowe Jumatan seminggu pisan. Pisan. Nang ndi kuwi? Jumatan ning ndi? Indomaret. Lho, Tahu. nang Jumatan masjid. ya nang masjid kok. Dalu punika acarane sedekah, kok sedekah. Ana sing ngarani sedekah bumi, Nggih. ana sing ngarani Bersih. bersih dusun. Nggih. Ki dusune wis wani wayangan kaya ngene, Nggih. sapan awake dhewe ditanggap ning desa kene. Katerban.
Iya no ning Katerban. Mula iki Bapak Kades nggih rawuh. Ya. Matur nuwun Pak Kades. Nggih. Ayo to medang rono. Lah aku ora kok. Pak Kades sing ndi? Pak Kades kuwi biasane nganggo kopiah, nganggo koko. Anu, Pak Kades ngaku. Loh, kok nek ditapuk wong kene kok iso. Kok keliru terus to aku iki. Ya sing halus to, Met. Contone. Nyuwun pangapunten wilujeng dalu Bapak. Menika ingkang Pak Kades pundi nggih? Mbok pilih. Oh, menika nggih. Matur sembah nuwun. Niki kinten-kinten jeng napa sedekah bumi acara desa. Alah, utang nunut kene ya ra. Nek Pak Kades aku gak kenal, tapi aku duwe kanca kene. Sapa? Pak Karsipin ki bos melon. Kuwi nek wis kon Kowe kok iso kenal men. Aku Pak dadi suwi. Iya. Melon semongko wis urusan. Sapa jenenge? Pak Karsipin. Aduh, Met. Mati tenan ki. Mati tenan lho ki Lah Mas iya. Bayu. Apane Maksudnya sih, Mas? piye dek Tak iki? jelasne ya. Iya. Pak Karsipin kuwi. Iya. Yo Pak Kepala Desa. Loh, nek nyalon di apa? Pun Kok jarane dikenalan kene kok ora roh piye? duwe kanca bae lurah. Alah, Oh, tak beto iki. nggih, njaluk melone, Pak. Loh, Gak oleh. ya melon ya ndelok iki acara apa ning ngarani musime apa usum melon apa jagung. Ngriki nembe panen apa, Bu? Tikus. Wong mbok takoni niki nembe panen apa Bu? Ngono kuwi salah lho, Mas. Lah terus aku takon kuwi piye? Ya muga-muga sing gadah sawah panen nggih ngono. Nek mbok takoki panen apa Bu? Ya nek duwe sawah, nek ra duwe padha mbek nyakiti hati no. Ora wong ora duwe kok bingung iki. Lah Mas. iya to. Ora duwe sawah ki ya tuku to, Met. Zaman saiki kok ya. Zaman saiki kok. Lho lah iya wong tuku iki lak nganggo dhuwit, wong utang tanggane arang percaya kok. Lah alah, ya carane. Carane? Utang ning bank no. Lho, lah nek nyaur. Lah nyaur kuwi ya nek wis duwe, Lah nek ra duwe. ora duwe semoyo no. Kuwi kita menyesatkan kok ya. Kok menyesatkan piye? Pripun, Bu? Mriki panen apa, Bu? Oh, jagung. Jagung kuwi tegese apik lho. Apa Mas? Ono maknane. Ana maknane sejane pengen dadi wong agung didongakno muga-muga masyarakat Banu mriki sedaya dadosa tiyang agung. Amin. Mugi-mugi panenane melimpah. Amin. Ora rasa ndongakno wong saka iki ya ta. Apa? Piye? Lagi tanggale iki tok wis donga lho Mas. Tanggal Tanggale 11. 11. Nggih. 11 ki wis mengandung donga. Loh, 11 kok mengandung donga Ya piye to? Nggih to, Bisa to, 11 ki semoga oleh welase ingkang maha suci, muga-muga wong Banu kabeh bagas waras. Oh, ngono wah tepuk tangan, tepuk Amin tangan. Allahumma. Dinane kemis ki luwih becik mingkem timbangane lamis, dadi aja omong timbangane rakang. Wah, tepuk tangan luar biasa. Banu ki saka tembung muga-muga rezekine Banu milih. Banyu. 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 Alah yo karek nambah iye karo kanca. Ya beda tulisan kuwi beda huruf, Iya, kuwi iya. beda arti rak ya ngono. Didongakne mugi-mugi masyarakat Banu sedaya seger waras kala wau pun didongake Cak Komet. Ya. Terus didongakne sing pedagang Met didongakne. Muga laris dagangane. Sing petani Muga ngunduh. kejaba kono kancane ya didongakne Mas Bayu didongakne Mas Nggih. Bayu. Muga ya laris. Sajake kok ora ikhlas kowe. Ora tak Donga dongano kuwi ya selaris kok. Jalukmu marang pangeran. Iki malam minggu yo main. Iya, piye? Aku nang omah. Minggu main. Karo sapa ta Mas Kedok kalian? Alah. Lah salahe kowe dipecat tok wis. Lho lah ya. Oh, Aku sing dipecat niki ta? aku. Ngono ngomongnya tak pecat lho. Balik. Baik. Terus kanca yoga didongakne. Mugi-mugi awet tanggane pun digugah kan lho. Apa to? Sapa itu ru? Wis tuwanek ben kok nak digukan dadak geragapan awake panas. Kok ya didongakno sing apik. Ha nggih. Terus karo kanca-kanca yoga, iki yogane delok daga, jek enom-enom kabeh. Nom Ya. kabeh. Jen iki ra nek Mas Bayu ki angger panjak kok tuwek sithik dipateni to Mas. Lho teko rapik kuwi tuwa sithik ki ya dienggo conto patuladan Ya lho. maksudnya bagian ngulang ning omah ngono lho. Iya. Ning apa sanggare kono sindian Met komplit. Komplit. Apik-apik kabeh. Jiro lupat monem tu.
Wah, akeh tenan. Sira lupat monem tuwek. Dadi Barisane king mriki sing kok kene enom, Ya. sing kene iki sinden senior. saiki tak takoki ngopo kok sinden sing paling sepuh dikek pinggir. Ngapa Ya, sampeyan? sebabe Ya. ben kuwi kanggo tulodo kena dienggo pangeling-eling mulane sinden iki sing tuwa utawa sing Alah kowe iki sepuh. kakek ngomong ya. Kakek ngomong. Iki Ora angkane cocok. angkane barisane ngono. Nggih Mas Bayu nggih. Ayo jelas kuwi di skenario kok wis. Skenarione Salah. ngono. Enom terus sing sepuh mriko. Salah. Lho, lah kowe Sebabe apa kok sing sepuh taruh pinggir? sebabe Met. Enek loro. Siji. Siji nenek kerusuhan, dedel duel lah ya sing sepuh. Ya ra. Sing kedua, sing sepuh ki mesti bolak-balik kudu pipis ngono, delok-delok dadi gampang medune. Umpamane Ah. lagi nyinden. Eh, Cilik ya pas, gede ya pas. piyok. Mosok piye kok ya nganggo nada barang lho. Piye iso? Wong budaya. Wong budaya nang ya ora pantes to. Iki lho Mas, disapa masyarakat Banu. Oke. Iki sing wis nanggap awake dhewe urunan nggih Bu nggih. Lah, iki seneng ki nak sampean jak omong ngono mesti seneng wong. Mulane aku seneng wong wedok-wedok ngono ku lho, Met. Kene kok ya wedok tok. Kompak wong wedok mesti upama ningali wayang, campursari, tayub mesti nguarep dhewe wong wedok-wedok. Kuwi terkenal nek wong wedok iki kompak. Mulane aku seneng wong wedok Mas Bayu. Oh, nggih jelas. Aku ra seneng rabi wong lanang, ngono. Seneng Ayo aku bener. wong wedok. Lah Mas ya aku ya iso. Gak iso Aku wedok ora patek seneng kok seneng ya bapak-bapak mriki. Oh. Upama ning acara ngene iki senenganmu bapak-bapak. Iya. Aku ya ora kaya ibu-ibu. Alah ibu-ibu ki apik jabane tok kuwi asline andinge ngono ae ora patek rukun kok. Lho. Apa Wong iso? Wah, Wong mencenok. wedok ki ngono lho Mas. Aja. Enek tanggane tuku kulkas ngono alah atine ya panas. Upama tanggane tuku gelang, Atine melang-melang. tanggane tuku ali-ali. Ya atine ki cilik ati. Wong tanggane tuku ceret lho mencret. Lho. Weh, jenenge Penake dasya wong karo lanang wedok. lho. Wong wedok kuwi peran penting, Met. Kowe tanpa wong wedok, rumah tangga arep dadi apa? Nggih mboten, Bu. Esuk wong wedok kuwi dibanding wong lanang tugasnya akeh wong wedok. Wong wedok isuk wis umbah-umbah. Kuwi rak bojomu. Iya no, ya bojoku ya masyarakat Banu. Nggih napa mboten, Bu? Isuk wis umbah-umbah jam 5 lho bar sepuh. Umbah-umbah kowe dunung ora? Lah kuwi nasibe bojomu nek aku gak kok. Lho, lah kowe iki piye to? Bojoku kae isuk tak laundry. Umbah-umbah tak penging. Kene. Bojo mbok laundry. Bojo gedene sakmono gedene rek mbok laundry iki terus mesin cucine sak pira? Tegese tak penging umbah-umbah. Oh, berarti nek pakaian Kotor ya di laundry. Oh, no. awan tapi awan. Awan Apa? sithik jam 09.00 mesti masak. Kowe nek ora nek masak mangan apa kowe? Tak penging masak bojoku. Lho kok mbok pengen masak lho kowe kaliren mati no, Met. Panganan online akeh. Saiki panganan pesen teko dhewe. Apa kuwi jenenge? Lho, Refill order kuwi to. Piye? Panganan teko dhewe lho, Pak. online Yo. pesen liwat online utawa WA. Yo. Apa jenenge? Refill order kuwi. Panganan teko dhewe Oh, ora Jawa. Dasar ilat Jawa ya ngono kuwi. Amit lho Mas Bayu. Aja. Ngono gayamu ki lho online. Order iki apa? Delivery order. Ayo, Apa? paket. Aku iki gak masalah omong kuwi lho, Mas. Terus? Nek wong wedok-wedok ngelumpuk ngene iki, Hmm. mbok ngarep dhewe kadang-kadang ganggu konsentrasi, Mas. Kok iso ganggu konsentrasi? Ini menurut survei dan pengalaman saya. pembuktiane. Aku tahu Mas, pengajian kayak lagi metu cok komet Munggah. padang bulan bulan padange kaya rino kaya wong wedok ku melu joget kuwabe Wape tangane dhuwur. dik karo ngemiki sing wedok wayu sih dan karo ngemiki lha kok melu joget ngene anake wira Apa to? Sik to. Anak nek ngantek ngene-ngene iki jane goleki apa? yo goleki piye to tadi Wong wedok ngemiki. ya yo Melu joget. Melu joget Melu ngene. joget ngene. Padang bulan. nah kan ubah Dik Padange kaya rino. anake golek-golek ngene batine cara ndek iso ngomong obah ae ngono Kuwi jane goleki apa to, Met? ya ampun ngono ae takok wis padha tuweke rek Lah engko tak goleki pake. ya ora kok ya Oh ya ngene ya gak ya. Kowe kono. Ibu-ibu tetep ning kene. Iki masaku, masamu kono. aku kene
Oke. Nuwun sewu, Amit. Nggo apa? Duh, yo ngaku musik no. Wong awake dhewe iki wong budaya kok. Budaya seniman tulen. Seniman kok. Multi talent. Lho. Multi talenan lho. Talenta. Mas. Ya ampun. Loh. Nuwun sewu Mas iki. Anu ting tak ting endang, ting tak ting. Sing ngendang nek kaya Kamandanu rambute. Waduh. Cak baguse kaya ngono lho. Ya pas to kompak lah ngarepe sing ngerjeni Subakir. Wah. Bakir sapa? Bathik Madrim kok Subakir. Oh iya Bathik Madrim. Ya kok ora nganggo apa kene blangkon dhewe iki? Bon-bonan. Oh, bon-bonan. Bon-bonan kok kuwi kok. Heeh, yuk dikompakne. Aku ngompak rene, kowe kono, aku kene. Wis to urusanku kene. Dang, tak dung, dang. Lho ape piye? Ngrasakno yen iso. Asik. Khusus untuk ibu-ibunya ya, Bu ya. Kangge jenengan, bapake mboten usah, bapake mengke kalih komet. Sarang-sarang nggih Bu nggih. Supportere dagelan loro, supportere dewi-dewi. Tuwek-tuwek Nggih, lho. bagian wedok. Ape bocah nyanyi apa tuwek-tuwek lho. Ayo sarang-sarang. Hei. Ayo Bu. Apa. Kowe lho ape piye? Kowe ape piye? Aku arep ngumpakno kono gara sing muni kene. Lah pancen sing paham yo kene lah nek kono yo Gur. Ora wong kok gak cerdas-cerdas. Lah kok yo sing kira-kira kono ngerti apa lho ngono. Mengke nek kula anu matur mana semangatmu jenengan anu nggih nyauri Mantu. ini semangatku. Lho iki nyapa mulih? So. Khusus ibu-ibu, mana semangatmu? Nesu. Ora nesu piye ngono. Urek Ngono kok jere ibu-ibu iki paling kompak pret. Tunjukkan bahwa seorang wanita itu paling kompak sedunia. Oke. Apa kuwi rak kono-kono masyarakat ketiban kene iki. Hei, Banu. Napa ta? Banu kok ketiban. Ayo. Katerban. Ayo Bu. Ho! Ora kompak. Lah nek aku tanpa musik wis kompak. Jal Pak Kula nuwun. Akeh kula nuwun. Ini tok kono wis monggo. Loh, berarti apa to? Wong iku mendapatkan antusias atau perhatian karo penonton. Ora kaya kowe ora Jane boloku sinden. wong kok ngene kok diban. Aja melok lho Den ya, aja melok ya. Saing-saingke ya mesti. Waduh. Aku Tak ya aku ya. Si, kono ya nek ibu e. apa? Kono ya nek wedok-wedok e. Rasa. Telek sandi berarti kayak. Telek sandi kayak. Ya berarti telek sandi lagi telek pitik. Lah kan ya padha sak kandang aku telek pitik kowe kan ya telek mentok. Wis Ora iso wis nyerah. bareng ya Bik ketoke sing ngarep ki kleru nek ku laguku kok. Lah iki ketoke gak iso met. Landit gak iso. Campur sari ya. Sing nangkap yo dijak dagel pisan. Yen ing tawang ana lintang cahayu. Alah. Cahe patake. Nyanyi malah kanggo sing bae-bae. Bingung kowe bingung. Aku jane ning nggonanku. Asli bingung, Dek. Bingung. Lah nek umpama nganggo kedang, Mas, blang, tak nduk, blang. Ayo. Ikuti suara saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Cirolo. Cirolo. Mulai. Apa?
Kowe sing boloku kait budal mah sing ngejak foto aku. Kowe sing kompak ya. Malah kaya kecepit to, Met. Ngono sik to, tak ideki ya, Mas. Kak bongko. Aku mau but to ning guri. Anggit iku kesel ngono. Lah kok arep diidek-idek mbek Rian. Ah modar aku. Sikil siji ae, Mas. Sikilmu siji sak wong aku. Ngaturke matur nuwun dumateng masyarakat Bandung nggih Mas Bayu. Nggih, nggih, Ya matur nggih nuwun. niki tiang masyarakat ingkang tasik nguri-nguri nggih ngurup-ngurup Nggih. budaya Jawa. Ya, betul. Terbukti malam hari ini nanggap wayang. Ning kelase gur dukuh wae iso urunan kompak. Wah, nggih. ndugekake panjenengan ugi kula menika. Wah, lho, tenan, ngono. luar biasa. Tepuk tangan untuk Bandung. Nah, tepuk tangan. Sos kompak lho. Nek ora gusup rukun, Nah. gotong royong ora mungkin adicara bengi iki kaleksanan lho Mas. Betul Mas Bayu, guyub rukun menika kunci utama. Wong kok gelem rukun insya Allah urusan apa ae dadi enteng. Ngomong-ngomong masalah rukun, nek Nah. cara sampean Pak Dalang Iki Ya. apa iso? Lho, piye to? Awake dhewe iki kudu membudayakan nyanyi kaya wong India. Kuwi iso rukun. Wong India kae aja neh kok apik, seneng cinta. Wong Upama- perang wae nganggo lagu. Tukaran. Tukaran nggih lagu. Contone upamane tukaran. Apa Ah, ngene? Aku dadi apa? Dadi wit. Ya ampun. Mbok Rian kae kon ning kene mbet kaya wit ringin. Iku Rian. Iki pomo dadi wit. Ya. Wong India ngerti wit lho nyanyi. Iso ye? Duh, piye to? Jajal lagu. Koye mile gaya. Koye gaya. Koye mile gaya. Koye mile gaya. Wi nyonto wong India. Wi lagi ngerti wit ketiban wit lho nyanyi. Ya ora enek to ketiban wit iki ya malah aduh. Surabaya ya enek kok ketiban wong India. Iya. Beduk ya ta? Ketiban wit. Ketiban wit wong India nyanyi langsung. Duh, wadaw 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 daw wadaw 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 daw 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 wadaw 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 daw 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 wadaw wadaw wadaw. Asik. Wit apa sing nibani iki mau dik? Wit apa sing nibani iki mau dik? Kayane mau ni gedidi. Kayane mau ni gedidi. Ki wong India. Ketiban wit ngantek kaya ngono kuwi. Mula nyontoh wong aku ya. Rumah tangga. Rumah tangga. Ibaratnya Iki niki tak buktekno lho Mas. Kersane kangge contoh masyarakat Bandung Bandung. tunjukkan bahwa Cakku itu dengan seorang istri tidak pernah bertengkar. Ora tahu Mas aku. Kayak contoh. Berangkat ngene iki aku pamit. Upama tanggapan. Salaman. Aku berangkat ya Mah, aku kan ngono. Lho kok. Terus- Wah, alah potonganmu kok celurut nyeluk bojo adek emak. Lah bojoku jenenge Satimah. Lho, gak mamah ta? Gak sapa Mama. Lho ku mang berarti salaman plek langsung ngomong piye? Ngoh, aku iki pamit budal tanggapan. Iya. Ngono ki ya nyanyi. Piye nek? Berangkatlah sayang. Oh. Hati-hati di jalan. Dek ora usah nyanyi isin nggo njaluk tak tumbas nopo ngene. Ngono ki Dek ya nyanyi. Nyanyi piye ta bojo? Aku tidak minta oleh emas permata dan juga uang. Alah. Kono kembang to, Met. Wes tak sempete kembang aku malah Wah, berarti bojomu seneng. Wah, aku dikaplok ya. Lho, ditukono kembang iki wong wedok seneng. Gak. Lho kok dikaplok iki piye? Lagi kembang api tak sumet sisan. Cah gitu. Yo kembang ki mawar. Iya, iya. Melati. Nek- Semuanya indah. Nek iso kamboja rak yo ngono to. Kuwi kembang mayit Mas. Yang penting kan bunga, ini memberi contoh sing apik-apik. Iki lho. Mula bengi iki ya hiburan ya guyonan. Ya. Komplit menika wonten saking mriki dugi Ya. menika jenengan milih piyambak. Mbok menawi enten pamundutan, Pak. Oke, banyak. Iki Oke, sidian banyak. langsung. Sampai milih sing ndi terserah. Apa Sinten sampean ingkang tepang katuran sik? jumeneng? Iki sing apa jenenge ngadeg ning kene iki sing ngaturi panyuwunan banyak to. Nggih. Diwasana sik apa piye? Nggih to. Saking Banjarno njaluk gending podang kuning.
kalih gubuk asmara. Nggih, matur suwun. Iki diaturake sik iki podang kuning kalih gubuk asmara. Niki sing biasa nembang sinten, Mbak sinten? Wah, banyak iki los semuanya iki. Mbak Ulpa Mbak Ulpa ngantian. Mbak Rani. Weh. Sing mulai mriki lho, mriki Mas Bayu. Heh? Wong iso lali Saka sing kene Kowe dhewe. kok ora manut kono iki nyabut to kok. Lho. Karek kono sapa sik ngono lho. Ora apal karo sindene, Met. Iki kok Ora apal ya wong pancen gonta-ganti sapa ta sing betah melok kono iki. tak tapuk pisan minggu malah. Wong kene iki wis masalah sinden iki wis mangsa bodho. Lho, Lah, maksude kuwi Mas Bayu ki Koordinatore dhewe-dhewe. Lah, ben suasanane gonta-ganti. Koordinator paling ya ngono kuwi nek cerita karo wong. Asline. Asline ya wedi. Padha karo aku. Allah ngono mbok critane. Sinten Mas? Nduk Rani ngadeg nduk ya. Sepoti cara Sanggar Bayu Widodo yo. Sanggar Ayu Widodo. Yoga kemenyek. Lho kok kompake kok ngene kok Wong jare kene kuno kemenyek. mbok langsung dung jleng bar. Wis rasa Lho domo. niku variasi kok. Apa? Ya, variasi. Sing apik vario, Mbak. Nak variasi apa tak? Piye apa montor apa piye to? Ngene iki mertandakne nek apa ki sanggar kene iki ya. Iya. Apa mang jenenge? Mbuh. Lho lah. Aduh. Bayu Widodo. Wahyu Sriwidodo. Oh, Bayu Widodo. Ya. Bukan aku Sri to? Boten, Wis siap tuwek tanggaku. dadi budek. Ora, Suwe. sajake ora gandeng karo sisi jenenge malah budek to sampeyan iki. Nemen. Kok Sri kok ora melok to biasane melok. Lah nggih lah mboten diajak kok. Oh mboten dijak. Nggih. Wis dunung berarti. Nah iki kan rong dunung. Iya. Iki ketake kok nek dagelane loro iki ketake kok digalekno pasangan siji-siji gathuk Lah sajake iki. ngoten le Mas kok. aku Ora milih pangerten kene. aku ngelolani menenge mbok yo lho. Oh, Lho lho kene milih iki dhewe dadi to, Met. Kudune senenganku ki sing kuwi neh malah senenganku sing piye ayo lho pengerten karo siji. Oh kowe kon milihne. Mbuh. Aku tak pilihne nek iki engko kanggo aku ya. Kowe madhep rono, aku wis paham seleramu to. Wong milih nek mbok kon madhep rono Yo nyambut. ben surprise to. Iya. Ben ora kok kuwi neh. Ora aku ngerti. Tang. Jajau ngono. Sawi. Mbak. Sing halus lho. Iya to. Jenengan jumeneng nggih. Ah. Nggih to sekali-kali ya. Wis to kuwi tak pilih sing apik. Matur nuwun. Medena nduk medena. Nggih. Seleramu yo ngene-ngene iki to. Aku wis Nah, ngerti. kowe kan yo paham. Lah iya. Wis tenan kono ae. Ora usah kuwatir mbek aku, tetep tak pilihno wong yo leng wis iki. Ya, kuwi nyandang kono. Iya. Kok yo Wis ngono. lah ngene. Apa pilihanmu wis ngono. Lah ngene. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Nyapa to wong wong wedok kok kualik lho. Piye Selamat malam. goblok. Iki wae kono. Kowe sapa? Pak Lurah iki lho wis ora duweni iki kowe kok wedi men to, Mas? Iya. Enggak, sapa wedi? Lah di mang ning Aku ngene. Ke anu, sehat nggih? Lah nggih. Alhamdulillah nek. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah penting tapi nyangat aduh lah kok Ya malah aku. alhamdulillah nih. Angut malih itu nek ngene. Kelainan Anu, kok jane? napa gangguan tenggorokan? Gimana ngono oh. Oh niku mungkin nak badhe pementasan mawon kula paringi resep niku saged diparingi oplok-oplok niku. Apa? Nggih, mungkin kula gaweke nggih. Makno. Mono-mono. Nggih. Alah.
Sampean ya romantis kaya Mas Komet. Nek romantis lho piye? Lho, ya tak gandrung no wong lanang kok padakne. Ilate siku kok. Ilatane kaya meteran gitu. Kalau boleh tahu namanya siapa tadi? Oh iya, nama Aku kok mbayangno kene dicak nyanyi. Dewi Hei, Hah? janji tresno ya. Iya. Nyanyi. Mesti api. Mesti api. Api paling. Lah iya. Mesti api. Namanya siapa tadi? namanya Dewi Rani. Oh, Dewi Rani ya. Oh, Dewi. Sudah. Dewi Rani. Kowe Siapa nyapa sih? tak kok biling Siapa nyapa? sih dia? Oh, itu nggak kenal kamu ya. Kamu di nggak sini kenal. aja. Udah punya pacar belum? Aku Heeh. belum. Oh, belum. Aduh. Namanya ndelak wis luwe kok ya. Ndelak wis. Kulo ndang takoni kulo jenenge sapa? Wis intim wis luwe. Wis di pacar burung. Kok pacar bojo e. Ya bojo iki sing cetha bojone sapa? Wong kowe pengkhianat milihne beresiko kok. Wong liyane lho apik-apik. Ya apik lho, Met. Piye apik lho? Biyen Lho, lah saiki mbok nyek elek ngono. Dage. apik-apik nggih. Bojone sampean nggih anu nderek teng mriki. Alhamdulillah, Dek. Nenek nggih. Ampun ditinggal mungkin gontol tikus. Nggih. Nggih, mboten mau tinggal. Besok Iya. yen kowe gelem karo aku, Dik, upama dadi pacarku bakal tak tukokne emas, kalung, gelang, ali-ali sak piturute Aku ya. yo pengen kaya ngae lho, Mas. Wis nak ngono. Gelang nak mene iki lho, Iya, Mas. pokoke gelang. Heeh. Gelang Eh, nak Mene iki lho, lho, Iya. lho, mene. Yo, mulai kini amek nyikut. Heeh. Wih, ngotak ngono ban nyopo. Apa kuwi? Lah kene ngantek kene gak ban jobo ya apa? Gelang Gelang ora duwe apa-apa gayane nukone gelang iki lho. Upama pengen dolan ning ndi, tak tukokno mobil sing apik model-model saiki ya. Kowe pengene mobil apa, Dik? Aku apa aja, yang penting kan sama kamu. Oke, Oh, sing sama wedok aku. iki ya padha ae. Aku lah mbok tembasno mobil. Wis tak Mas. tumbasno sampean karo aku engko sing mesra aja gelem kalah karo kuwi. Tak tukokno mobil cherry sing gruwah. Aku sing nyetir sampean madhep mengguri karo goreng tahu. Tahu banget. Aku ulat timak latusan. Nah, iki cocok iki. Lho ki marah jelas to. Wes upama nganti kowe gelem tak pek bojo sok ben tak jak bulan madu ya. Kemana ya kita? Terserah kamu sayang, mau ke Paris, mau ke Hong Kong. Wah, kuwi bulan madu apa minggat? Rewet ya iki rumah tanggamu dhewe. Lho kowe teko Caterban nganggo Google Map teko Hong Kong. Potonganmu yon. Wonge mbok biasa somben awake dhewe nang gua kikik. Alah. Windu, Mas. Uluh, ndelok telek lawa. Kowe iki parek cicik watu apa piye ning kono kok. Aja rayu nak wani nganggo kae. Lho, nganggo apa? Matane. Nganggo musik. Lah ngono iki nganggo musik. Wis sik Pak sik. Lho rak takon. Rak takon. Wong nek bingung ya mesti takon. Wong kok koyo ya ampun. Aku wis tak tegese kuwi kowe sik karo. Lah nek kowe takok kowe sik aku sik padha karo nguyai segara ya. Alah yo kalah to kowe mbek aku kok iso. Lah dijajal. Oke, tolong nadanya A minor, A minor. Kunci nggawa kabeh pisan. Dengan musik-musik modern. Ternyata hati. Tak tapuk lambimu engko malah merah wong. Aku ngelingno nada. Kudu sajane. Aku ngelingno nada. Rene nek Apale jane ya aja nyenjak kono ya. Kowe A minor tenan apa ora? Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Pun bagus antep Ketok rasa ideal. hatimu. Tak tinggal nih. Iki piye tak kok ditinggal ki jane? Lali aku. Oh, lantai bojo ngono mbok tinggal tak anune apa piye? Bojo Siremo. Teko
Teko ndi, Mas? Teko Katerban kok sok. La. Iya, Mas ya. Penyanyine karo Cucuk Lampahe nyanyi. Awake dhewe nganteni. Lah kae MC-ne. MC-ne. Cemburu. Iya, kowe nek wani kono, gandrungen nek wani. Apa? Wani apa ora? Karek aku to. Lho, kowe iki lho wani apa ora? Iki bojo-bojoku dhewe. Lho, iki bojomu ta? Alah, Lah terus bojone iki ndi? empuh. Golek dhewe ora kreatif. Lho. Ha, nggowo sampeyan kae kok bingung. Piye kono? Alah, ora masalah. Senek sampe dah. Ah. Ya nadamu ki sak pira kok. F Mas, F. Minor. Aku mau kaya lagumu. C Mas, C. Lho, mulah ngalih to. Mau ngalih C. Cetok. Andai kau tahu, Ku tahu di pinggir kali. Kowe mari mbok jawab. aku iki sebagai Ora usah. backing vokal lho. Aku padake kodok to, Mas. Ora, kok iso. Sapa kodhok wis dikis kok iso. Wis, ya Wis ora enek kodhok. tak tapu. Di pinggir. Sak pira mau? Aku kok Apik bingung. lagi apik iki. Sandalmu lho nyok. Ah, Sandal iki lho. ben ketok dhuwur. Lho ketok dhuwur ki. Lah aku ndek kene ndek, anak-anak dientekno garangan lho, Mas. Cilik. Ya paling lho nek ngedusi kan penak. Ya Sampe penak ngene nang ta. tusi lah nek dolan nang guritan kaya entek lho. Andai kau tahu aku mencintaimu Masa, Mas? di dalam hatiku. Ora aku ora cemburu. Telah terukir indah namamu. Dudu jenengku Bu Dudu Indah kok. Iya, Bu Duduku Dudu Indah. Jenengku Dudu Indah, Mas. Jenengku Dudu Indah kok sing mbok ukir kok indah to, Mas. Piye to? Bejane sak donya ki aku mung karo kowe, Dik. Oh, nggih. Bojone Bento iki ya. Ora usah dirungokke ya, Mas. Iya iya. Kowe iki yo melindungi bojo kok iya. Maksudnya indah ki opo lho? Apa? Apik Sing lho. muni kok ya. Apik, Mas. Nek sampean Aku kok doi ya, Mas ya. Aku kok doi wis apik to ora? tak foto ya. Ya wis. Loh, suarane kok wis ora bindeng neh. Suarane kok ora bindeng neh. Nami mana? Alah, malah bogaekno neh. Nih bonang aku. Jajal karo nyanyi. Elengno Karo nyanyi lho. Karo nyanyi. Aja guyon ngadeg. Lho. Kono dirno dhewe iki nggek kok mbok ngadeg lho. Oh iya, ngadeg, Dek. Niki wau wonten pamundulan. Pamundulan. Kompak banget. Oh, Wong kleru adik mau dikompakne. Pamundulan. Anu, Tuban ki wis ora iso ninggal tayub. Nah, ciri khas Tuban Bojonegoro ki mesti tayuban. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir iki. Iki dipinangkani napa ingkang dados pamundutanipun Bapak Mbah sinten niku wau wonten Podang Kuning. Terus sing Banjarno. nomor loro Gubuk Asmara. Ya. Ya. Mengke sing nembang Genti pacarku genten. karo pacarmu. ya. Met, sing ibing ya putih kayak teng tengah, sing ibing kayak kula to. Monggo Iya. teng tengah kersane dipun gaduh. Iku ditapuk pisan kok gaduh pi. Nah, iki cara gagrak mayub. ditayuke. Sandalmu lho, Lek. Ngapa? Kok ya dicopot. Cara Kok ya jajal. sajae kok ya pas ngono mau ukurane. Lumayan ketambahan 5 cm. Malah kaya sandal. Sandal apa boto jane. Oh, wandel. Yo. Niki mau bawa napa? Boten. Oh, langsung. Ayo. Banu lagi.
biasa. Matur nuwun. Sampun diaturke kala wau pamundhutane Pak sinten wau nggih? Pak Podang Harno, kuning. Podang Kuning. Pak Harno. Mandhapipun Gubuk Asmara. Wah, pamundutan saya kathah Mas Komet, Mas Yono. Nggih. Niki saking sapa iki? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu dalasan Dalu. kanca-kanca Sanggar Bayu Siwidodo lan sedaya warga masyarakat Dusun Banu. Mugi-mugi pinaringan lancar sedayanipun. Amin. Kula Sang Joko alias Mahendra kalian Basarni nyuwun gending Podang Kuning. Amin. Nggih, mugi diaturake. Mugi-mugi Sanggar Bayu Siwidodo tambah jaya salaminyo. Matur sembah nuwun. Ya. Amin. Amin. Waduh. Nggih, tak macane kabeh Mas Dimen. Tak wacane. Wis tak nggo bolak-balik sing kuwi kene. Lah iya. Derek ngregengaken Mas Bayu nyuwun tembangipun Podang Kuning. Weh, Podang Kuning. Pun ping 3 niki nggih. Nggih. Podang Kuning. Kintun salamipun kagem sedaya warga Banu nggih. Menika saking dulur Mas Jono Wonocala nggih. Sembah nuwun. Sugeng dalu Mas Bayu salam saking kawula sak kanca pemuda Banu. Khususipun salam sukses selalu. Ampun bosen-bosen dipun timbali wonten bersih desa Banu. Oh nggih. Boten. Malah matur suwun. Nggih, Karang Mas Taruna Bayu Banu. badhe nyuwun lagu Praulayar kagem sedaya masyarakat Banu mugi tansah guyub rukun. Pun. Saking kamula 3 serangkai sapu jagat ABCD anak Banu cinta damai. Wah. Tepuk tangan. Saking Mas Banu, Erwin cinta damai. diaturake mau apa mau Praulayar ya. Iki go pamundutan ya ana Podang Kuning mau. Podang Kuning wis diaturake kabeh. Diaturke. Ana Puspitanala ya ana, Caping Gunung nggih wonten, terus Kusuma Wijaya nggih wonten. Iki diaturake sik sing Puspitanala Harok Jaba. Lah, nek Iki, Mbak, ajeng sinten? wau Ya. kagem ingkang sepuh-sepuh. Nggih. Lah niki nyandak ingkang mas-mase mbak-mbake. Buat Nggih. kaula muda. Heeh, sinten ingkang kepareng jumeneng menika, Mas? Mbak Ani ya, ngadeka Nduk Ani Nduk. Nah, yo sepati cara Sanggare Bayu Siwidodo. Ayam, anak ayam. Keramaian yang ada, saya panggil sang becak. Sore tata berkuda, becak, becak, tolong bawa saya. Oh, iki dah tukang becak. Hehehe. Itu. Benten to. Oh, benten. Niku mboten becak. Lah kula nimbali becak kok niki sing wonten. Niku Cak Komet. Oh, Cak Komet. Lah iya ana jenengan Cak mengke saged duet kali Cak Komet Oh, napa kali kula. Oh, iya. Napa kali Mas Bayu nggih semangat. Oh, Abdule ora kaya Mas Mas Komet. Yo. Komet. Mas Komet. Ya. Wah aku neh. Ki mau apa to, Met? Mbuh. Pamundutane. Mau. Oh, kathah kok Puspitanala Oh, wonten. Puspitanala. Nggih, diaturake Puspitanala. Yo, Puspitanala. Oke, diaturake yo. Puspitanala dados. Nggih, mengke duet kali Mas Komet nggih. Iya. Kok tawa ae. Ora Piye to, ditawani piye to, piye? Ra dijak nesu. Kok? Piye. Aku mau nek sampean balik. Eh, Mas, Lah ngopo? Nang kene ae. mau lho pas gua tengah kok jogete apik. Iya. Kendangnya Mas, kendangnya. Kedang. Jere pengen ro. Jere pengen ro tak ya? Carane piye? Iya carane ya. Tiada yang paling. Tiada kurang piye? Kowe ngentut iki. Wong ngene yo. Ha ora melok ngedin karek nyedot aku. Aku pengen kuwi. Kok karek nyedot piye kancane kan. Piye. Alah kowe iki kan, percuma Aku yo kene. pengen to, Mbak. Pundi, Kang Mas? Pengen kaya ngono kuwi lho kaya Mbak Dono Komet mau lho. Kowe iki percuma nek aku nih cek greng lah nek sampean Terus iki piye? aku? perjuangan. Lah kok ayo tambeni pelikitan. Pil. Pil. Pil kita. Kowe nak ngomong sing Kuwi sing hati-hati. cetha ta. Kaya Kuwi lho sing biasa
rupane abang mbek ireng kuwi lho. Oh, apa jenenge? Pil kita. Lho toh. Pil kita. Lah iya kuwi lho. Apa Bali. jenenge? Pil kita. Lah ngono kok. Lagi ping 5 lagi Kaya bener. ngono kuwi lho, Mbak. Niki Piye, anu piye, piye? Alah aku tak delok iki lho. Iya ya ndak. Apa ndelok apa? Isik penisirin. Ngene-ngene lho, Mbak. Oh, piye mau? Ya turuti Ya. mbok menawa ki permintaan terakhir, turuti. Oh, bocah terakhir dua kono. Ayo. Ya, Ya, ya. macam Prana lah. Aku ada Prana. Ayo, Mas. Kaya mang lho, Mas. Ayo. Lho. Lah kok dadi ngene? Lho, mentoke nak digiring. Mbak. Bang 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 bang. Bang bang. Iso. Kok dadi ngene piye iki? Oh, alah. Sing ngene. Monggo Pak, ngersake. Murah niki pedetan. Sampune pedotan. Niki Lah ditambah. iku ki kesababan iku lho kok gak iso muni ki mau piye? Iso kaya di mang lho, Mbak. Mosok komet mbok kaya aku. Jajal kene piye nek kene. Sing mang lho, Mbak sing. Tiada oh. Waduh. Sik to. Jajal wis kene ya. Ya, Kene, wis. Diwarai Mas Komet, diwarai. Nek cedak Mas Komet piye? HP-ne sawisno rekam. Kok gue delok-delokan nek arep turu. Ah, percuma. Piye mau? Tiada yang Piye mau? Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu. Kowe kok ngono. Wong kok iwu to karo kowe iki lho kok. Lah pengen ngerti kok diadep no. Sik, dimboi siji meneh. Lah Angsal Mas modele niki. lho. Boleh? Modele. Jenengan ampun balik riyen. Ngoten. Ditambah setunggal sinten nih, Pak Mas niki. Aziza. Aziza, Aziza. Nah, Aziza Ayo, kuwi lho kata-kata. sa. Mestinya mbek aku ikhlas. Sik to, iki sinden. Piye jenenge Azizah. Ya Aziza nyapa. ngate kondo, ngate kondo. Kaya ustazah. Ayo dek, coba pedik Ayo, ayo sepet. Heli dung dung dung. Ora usah sepot-sepotan. Wih, sepotan apa? Bar kodok kok ki. Lah mau becak. Pokoke Mau digawe. sajak mula Pak De, Pak De. Wah, iki. Ora pedhok berang-berang ulan kok dak sia-sia aku udah nyapa. Omengi. Tabrak bakul jamu nyoro Pak we. De, Pak De. Wong kok padakno heli. Sapu iki ngono, bocah yo cahya. Oh, kene jak iki malahan kok. Aku bolomu. Saya apik. Nek kabeh ditukari piye to cah? Waduh. Kok ngomah wis gawa masalah. Lagi Aku PMS bolomu. paling. Aku ki ndukung sampean. Iya ning Zah. Sah. Zah. Kok kaya pitik. Sah, Ora sah. apa-apa timbangan jah kok iso. Ayo, Sah. Iya. Nang kono. Piye, Pak? Sing Niki kan nembang apa ngujar-ujari tok? Lah ngono lho. yo nembang to. Sing apik sing tiada yang. Sing ungkik-ungkik. Iya no, aku yo Ah, pengen. jenengan pengen ro sing ungkik-ungkik. Iya. Wis Jajalan, suwek Mbak, ngono. jajalan. Eh? Asik-asik. Wis suwek iki mbok ngerti. Tuwek kok suwek. Lah wong iya Jajal. mesti ya. Sapa ora kaya kuwi, yurum kuwi. Sapa ora? Kuwi apa iso goyang Azizah? Iso. Asisah iki ning dinggon. Lah wong aku lo lanang. Hah? Kowe iki bangsi to iki. Lah layak kok bligir. Ora ngerti asisah kowe. Lah, Jo. Ya sah ya. Iya. Nyanyi. Gak sah sah ning kene umpah-umpah sapa kono lho ta. Iya. Gua Piye? Niki Romo. Piye? Anu Request ngaturke napa malih? Sing sampean kersane piye mau? Iki ana pamundutan iki mau Apa ana niku? caping gunung lho iki. Caping gunung. Nah. Terus napa malih? Caping gunung kali praulayan. Iya. Oh, Nah. nggih. Ini saya pengen ungkik-ungkik. Oh gak. Caping gunung ora kena diungkik-ungkik. Oh iya. Tapi kan piye? dijenggleng to, Dik. Nah. Oh ngono. Ngono kok iso. Dijegleng ta iki? Iso jengleng apa ora lho, Mas? Alah wis ra kuat, Mbak, wong kuwi. Ora kuat ta iki. Wong terakhir lho asam urat aku roh. Lah, lho. Lah kok nak setruk. Sajake wis tau karo awakmu, Zah? Angke wong sarung kuwi cek kene kene. Pak wong jenenge Pak De Komet kuwi ya. Heeh. Oh ya Allah sampe jedok utek aku. Boyo. Jenenge Pak De Komet kuwi ta. Nganti jeduk-jeduk kok kuwi. Aku meriksane anakku ya to. Heeh. Pak De mek apa Pak De? Anu sak sikilku geringgingen terus sak sisih. Lah Lah. kena apa Pak De? Ya, Kolesterol asam urat. Gula. Heeh. Tinggi. Mbok bawa ning gone dokter. Iya kuwi. Ya Allah Pak De. Kok kabeh penyakit sak ning mbok Gak beneran. sumpah gulane wis payu. Hei. Diabetes kuwi lho kok iso gula wis payu. Oh, Saiki wis sehat. sehat. Wis sehat. Nah, nyatane wis iso dak si aku. Oh, ngono ceritane. Ayo, kok kowe tak jenggleng, Dik. Ngono. Ora dibacot. Ora sampeyan.
Enggak, Mbak. Saben bengi. Ayo. Sik, sadurunge saben bengi Loh, niki ya. awake dhewe ya hati-hati ya maturun ki nek mboten klentu neng pelataranipun Mbah ingkang buyut. Mbah Nggih lah, Mbah. Karminah nek mboten klentu nggih. Oh nggih. Hati-hati pola sak pola aja nganti malati. Lah ngono lho. Kowe ning kene sembarangan ngomong, sembarangan pulang kok mulih Terus takok kono, sepinten, Pak? Oh ngono sing ya. halus. Kleru bacok ndasmu. Dulu. Ora kok iki Kok Mbah bacokan? Mbah Kong sing iki apian. Sing kene apik lho, kae lho, ora kenehan. Potong. Ya do. Ngudur ya kono. Saben bengi. Mbah Wo siap Mbah Wo. Ya, lagi Mbah Yon iki Mbah Wo. Waduh men soapan metenge. Ayo sabar to ya. Kok ancam. Wong nek sehat ki kaya ngene iki, Pak. Oh ngono. Lah mbok anggap aku lara. Krasa apa ora, Mbak Ayu? Iso apa ora? Krasa Oh, tenan. kroso tenan. Aku semat. Berhasil, Lep. berhasil. Wong Jajal. sehat. Jajal. Sapa ora? Hati-hati. Eling herniane. Urung, sik urung. Urung muni lho. Urung muni. Wong popo kok Oh lae ora Latihan. karupan. Pemanasan to ki mau. Nggih. Yen mamajang. Kok nak kene ra kuat tak tes iki. alon-alon. Iki aku sida muni apa ora yo. Cita muni tut ngono. Tut. Nang masalah cah poli lho aku dadi kulino ngumpul. Oke, wis piye njaluk kok pinggir ngarep. Aku seneng Guri. Yo wis Guri. iki aku Oke. karo Pak Lurah padha. Oke. Pak Lurah kok iso dilelake? Mate padha-padha seneng melone no. Oh no ya. Ya. Yen memajang kleru laras. Wes sing kleru kono kok aku disalahne. Anggere nek sinden nembang mesti ngono. Yen memajang. Kok tak Ora nguasi rupane ngomong. Mau dibisiki piye to, Mbak? Dibisiki piye ndang ngomong. yen memajang. Yo rai romo. Yen mamajang. Ya sapono. Kene Dik, aja melok Dik. Amung karo janur kuning janur kuning janur kuning. Lah tenan to kandhane ya. Serasa. Mula Pak De, Pak De. Iki lho. Pade untu mumpu. Krasa keri melu kok ora. Pertama terang Dulit ngono, lho Dik. ora dulit. Ora iso ndangak-ndangak pisan. Ora mampu kowe ketoke tak anu sik aku sik. Ngawur sik tak telatenane. Aku biasanya kena kok yane. Kono bojomu dhewe. Marai gulane mok dol kuwi mau lho. Lah iya. Makane ngono Padahal wis dawuh. wis terimanan ya, Mbak ya. Tak ngono piye? Oh, sampean ki yo ngono kuwi. Kok nek kena tak omongi tak Ndak WA. baik. Oh, iya, Wong gak- ki kudu setia. Oh setia Dik, gak apa-apa ya. Setia kowe karo cepuk ki lho. Kowe ngenyek bojoku, bojoku. Ngenyek. Aku bodohno aku malah lembut. Iki mbok kira apa mau? Iki najan to cilik asline but. Pak De, sampean ki to nek dak sia aku kok ora kaprah to. Lah, Wong pripun? dedeke iki lho padha kok. iso. Padha. Iya nia. Mula anane deteke padha kula mboten purun Budhe. Alah kok Awak dhewe Budhe. ape memperbaiki keturunan Lah kok malah memproduksi tuyul. Wis ta ora usah ngurusi anjing menggonggong ya. Anjing menggonggong. So awake nggih loro ya. Miring Dik, miring. Waduh, Samene. mulai. Sakmene. Ya Engko angger kakek ngomong larase keliru neh lho. Cincang ngene ta. Iya, aduh. Iya ya ngenekno. Kembang wae wataan. Awasi. Wong ngene kene lho Yan, para mrono nyapa. Pemanasan saiki.
bojone sapa nek aku ten penak. Deluntuk. Delak. Wah, andani nutul krasa. Lho. Wis ora kok klontangan kaya ngono lho. Aku trauma. Apa trauma? Modalnya kaya kena galar. Klok. Wong kliwat kok. Liwat gak apa-apa penting Kaya apa jenenge? Kaya nutul kodhok wae. penake dagelan ngene iki lho. Apa? Pak, kami tua. Pak kami tua ya menang bayari. Heeh. Pak Kades nangkap Ngebos wayah-wayah iso. Iya. Mas Dalang ngejak sapa-sapa iso. Iso. Oke. Ning apa wani? Ding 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 ding. Gak wani. Jajal kami tua anu tawani Mas. Tawani jalan. Gua Mas Bo. Sapa? Mas Bo. Ora wani. Ora wani sing wani mau dagelan, Met. Dagelan. Ora ketang teko mak piye, Met? Gelut no. Loh. Maksudnya dia. Kuwi lho sing penak nek jenggleng. Aku wis berusaha penak. Cah-cah lho nyantas. Samurat. Yo, ki lho ngerti. Dani kok. Lali neh. Narasi lho. Sapinten, Pak? Pacita. Sing kono. Kowe nang kleru pasangan, Mas. Jelas. Mang tak bukakno. Gak nak menawa, Mas, tak jajal. Jajal. Tong sing dong. Jajal. Mbek sing sepantaran ngono kuwi lho ya. Oh ya jelas iya, karo iya, pasangan. Jajal aku ya. Ya wis oke Dang baik. ding dang. Oh, kono tambah jos. Ki lho wis tak kencengi kene. Ya dikira baute protol iki piye Pinten, Pak? usah dikenceng. Dol. Sedaya pinten? Ya 120 lho. Ganti apa ya? Ambek kampas kopling bareng itu. Oh, kampes kateng tas to. Koyo ning gone bengkel ae. Kok wis moprot. Mang kendho gasak ae. Wis diganti oli saiki. Wis, karet-karet tak ganteni. Ya tintingane. Ora lali. Ayo Dik, kowe sing paling anu Dik, sing paling ngerti anu ya. Iya. Alah ki ya padha ki nggo. Panas. Piye Mas janjine Kowe iki piye to sing ora. Lah kurang Dek. ora. Dekno. Alah wis ngene urung cetha kok ayo. Ora. Ayo Sa. Terus Dek. Panas udan panas diudani. Alah. Ya Omonganmu kaya bangir-bangir. Ngenyek wae bojoku kok sembuh nyek banyu. Ya tak delok kok samping lho kok terepes. Lah wong kono ki lho ya padha ae to ya Pak ya. Malah penak to nek trepes nek ngambung langsung kena lampu. Soale ngopi diselurup gitu. Alah. Caping gunung. Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon. Ayo lungguh ae. Ayo ludrukan yuk. Sapa? Tak kira Ya mbok ben. Ya jajal.
Up. Aku saweneng aku ngene iki. Garapi saweneng aku. Seneng wong ora wong kisinan. Bekakas nek bekakas ra janjian nggih ngeten iki yo. Yo dibacotke Nduk, karo gemeni wektu wis parek esuk. Yo, dibacotke. Nadyan wadon sarta apa-apa lali ning gunung tak cadangi sego jago yen madho tak silihi sampe guna Yan weh, rampak tenan weh. Yo iki lho sing gara kelangan laras iki. Lelet. Aku yo ngerok kok. Tapi aja fales. Iki kan kardis. Kaya
kaya wong ape pateni kaya. Kok iso ngiki. Syukur. Yo. Iso lho kene kok. Syukur bisa nyaman bunga desa lagi raja dewek ora ilang godeng padha lara Ampun lenggah langkung rumiyin. Ki gedeng pamungkas nggone limbukan. Mau pembentukane perahu layar. Ki di all artis bae. Ya nduk rani nduk ngadeg nduk. Terus Ulpa kalian Mbak Pita Jumeneng ki. Nah. Niki sedaya jumeneng nggih. Nggih, wah iki. Boten iki sekawan. Perahu layar ya. Ya kabeh ta. Ya mbok ben teko iki karo mbok dhewe Ojo ngapa gawe nek yang sepuh. Iya. olahraga to Met kok ya. Go ngantuk ya, Dik. Wah. Yo diaturake, Cok. Perahu layar yo dados Perahu layar. Tetes. oke. Macange Mbak Nggih. Ibu matur nuwun sepindah malih namung saged derek tutungga mugi-mugi masyarakat dukuh Banu Mina menika pikantuk syafaat pikantuk napa buminipun gemah ripah loh jinawi Allahumma amin. Niki mbok bilih wonten kalepatan kula kalih Cak Komet. Nggih. Nyuwun pangapunten sedaya nika warga Banu. Nggih. Ugi kanca-kanca saking Nggih. Yoga terus Mas Bayu Nggih. sedaya sinden nyuwun Semanten ugi pangapunten. kula nggih matur sembah nuwun. Nggih. Niki wonten pamundutan malih dadine Alam benjing mawon. Kok saiki lho. pamundutane maksudnya mbacutake lakon. Oke. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bayu. Tapa nonon tupe. Nek mboten enten cacat. Lho, aduh metorane maksud blas. Sik, sok minggu iki gak karo sampean tenan ta? Wah, dalam Gak karo sampean tenan sok minggu. boten niku kalih kanca pelek kula. Apa di sini ya? Wis mugi-mugi lancar Amin, sedayanipun. amin. Nek mboten lancar dul kolak. Nah, Yo, kok kuwi. Mbak aku gegelen apa piye? Malah matur nuwun nggih, Mas. Nggih, matur sembah nugi. Kondoripun atos-atos, Mas. Sugeng pinanggih bidang lain kesempatan. Ya. Nggih, matur nuwun lho, Mas. Nggih, sami-sami. Ya mbacotake lakone, Nduk. Mas, Mas. Piye-piye? Matur nuwun lho. Oh, nggih. Ayo mbacotake lakone. Ngutang lali. wis. Apa ta sih, Bu? Wis purung. Matur nuwun lho, Mas nggih. Tak tuapuk lho kan. Sesuk hati-hati lho ya. Nggih. Sampean bar apa jenenge? Bar dagel ning kene iki, Nggih. mengko liwat ning gone Sora Kidul hati-hati. Oke. Lah enten apa? Nek bar ana dalan menggok ngiwa ya aja menggok nengen ya. Nggih, niku pun dangau. Obat mabit no ngiwon nengen. Mbacotke lakone ya, Nduk ya. Nggih. Iya, Mas. atos-atos. Kula metuki sapa? Kowe nami gata ora barbar iki kok. Aku metuki sapa kok Lho, iki? piye to, Met? Kayak wis ditransfer to? Gongi ngutang lali. Matur nuwun. Napa jenengan mandhap yen anu dunungan? Ya, ya. Ya, iki medun sik sampean sing mayang aku sing jukuk ya. Yo, bacotake lakone, Nduk. Ya, yo, bacotake lakone ya, Yung.